Wonten dawuh Oo Ratu Rekodoro piye pirang-pirang taun nggone si Adilan pun kakang urip bareng nanging tinemune tumekaning dina kamokswan kudu pisah si Adi wis antuk dalaning kasuwargan dene pun kakang isih duwe kewajiban ning ora enteng balep kakangku nalika jroning sanggar pelanggatan kowe dawuh wong urip mung werna telu lair netepi kewajiban pungkasane mati mbok menawa iki babaring pangandikamu Werkudara Janaka kembar wis rampung nggone netepi kewajiban ning barep durung iso ngrampung nggih kewajiban sing tatak sing tangguh wah kewajibanmu rampung no dhisik kowe mesti ketemu adi-adimu ning lawanging kasuwargan kowe mesti kumpul maneh dadi siji karo adi-adimu barep kasunyatan Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan mongko miturut saka penemuning pun kakang ora ana nayaka punggawa ingkang padha wuninga Pandhawa nggone mapan ning sanggar pelanggatan lha kok dadi iki ora ngerti sangkan parane ana sawijining brahmana mongko wujuding raseksa Dimas apa iki sumitraning si Adi wah sajai ora sebaine ing atase Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan teko dhewek iso mlebu jroning sanggar pelanggatan barep kakangku apa pancen iki utusaning dewa apa pancen iki utusaning Jawata ingkang wigati methuk marang para Pandhawa para kakek Timbalana Dimas daturing lenggah ingkang sekeca yo kaya wis ora kurang kepenak praptaku kula nuwun sewu menemban sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika brahmana saking pundi sinten peparapipun penemban lho namin pasang kaliman tabib tinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dateng jasad kula kula menika pandita saking pertapan pamengkang jagat pandita saking pertapan pamengkang jagat nggih kasinggihan mekaten wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula menika begawan Bragalbo utawa Bragalbo sang topo begawan Bragalbo nggih kasinggihan mekaten menawi urut-urutanipun kula piyambak mboten mangertos awit cures kabes turun tegesipun kelangan lacak nanging miturut ujaripun para sepuh kula menika tasih wonten sambung darah kalian pepundhen kula eyang-eyang kula para sata Kurawa inggih nanging wa semanten sareng kula tangleti kula menika wayahipun sinten kula menika buyutipun sinten saking para sata Kurawa dereng saged wonten ingkang mestani merga kathahing para sata Kurawa ingkang kacarita cacahipun nalika semanten 100 langkung duka kula menika menapa buyutipun Raden Dursasana kula mboten mangertos duka menapa kula menika buyutipun Raden Citraksi kula iki mboten mangertos namung kula menika tasih wonten sambung darah kalian para Kurawa mekaten iya menawi mekaten menawi paduka sang penemban paling dawa mekaten tegesipun tasih wonten sambung darah kalian para Pandhawa alakar kalersan mekaten mila kedarang-darang kula menika saking pertapan pamengkang jagat ingkang wigatos kula menika badhe kepanggih kalian pepundhen-pepundhen kula para Pandhawa
inggih menika para Pandhawa penemban kula pun Darma Kusuma Werkudara Arjuna miwah kembar alah dalah. Wah, bra ingaten lega raos sing manah kula. Leganing manah kula menika krana kula saged pinanggih kanan para Pandhawa. Dene dungkap angka kalih anggen kula lega menika kala wau ugi kula saged badhe ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula sowan. Kula badhe ngaturaken sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi nalika kula mangsa semedi wonten ing sanggar pelanggatan pertapan ing pamengkang jagat. Nalika semanten kula nampi wisiking jawata. Wisik kala wau kula kedah saged ngadhep para Pandhawa. Ing sepisan ngadhepipun ing abdipun Bragalba menika mboten sanes namung badhe nanjihaken. Wonten ing madaning perang Bratayuda nalika semanten menapa para saestu para sata Kurawa menika ludes keles tanpa sisa sedaya pejak kaprawasa dening para Pandhawa. Inggih penemban upamiya kula kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwara. Kula pasrahaken jiwa raga kula menawi penemban Bragalba badhe ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun eyang-eyang para sata Kurawa. Matur sembari tanpa pepindhan. Namung mugi antatusna ing kawuningan. Sinuwun. Krana sabdanipun jawata ingkang sampun kula tampi bilih nuwun sewu. Para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi dinten kamukswan. Tegesipun para Pandhawa samangke sampun nyaketi anggenipun sowan dhateng panguwasaning Dat Kamur Wedat. Iwa semanten kula kedah sowan dhateng sampun Prabu Puntadewa. Menika namung badhe nglairaken dhateng menapa ing sampun kula tampi sasmitaning jawata menika kala wau. Kalepatanipun Pandhawa ingkang sampun tumpuk matimbun-timbun. Kalepatanipun para Pandhawa ingkang sampun boten saged dipun napunten dening panguwasaning para jawata. Inggih menika anggenipun paduka wengis. Inggih menika anggen paduka mentala damel pejahipun para sata Kurawa sakmangke kula ingkang pinasrahan supados anebus dhateng sedaya dedusanipun Sang Prabu Puntadewa, Raden Werkudara lan Raden Janaka sak kadang-kadean. Mila saderengipun paduka Gusti kula sanata menika manjing wonten ing alam kamukswan. Sowan dhateng panguwasanipun Gusti ngibaratipun tiyang utang menika kedah nyaur langkur miyin. Mongko utangipun Prabu Puntadewa sak kadang-kadian menika sak gunung ibaratipun kalepatanipun sampun boten saketipun napunten. Krana panjenengan sampun mentala damel sedanipun para sata Kurawa malah kacariyos sedanipun pepundhen-pepundhen para sata Kurawa menika boten wonten ingkang sedha limrah menungsa. Sedaya dipun poteng-poteng dening para Pandhawa, sedaya dipun pejah dipun sempal-sempal dening Raden Werkudara. Mila tumenten jawata paring dawuh kalempun Bragalba. Sawetara samangke kula sowan wonten negari Ngamarta mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Ingkang wigati dinten samangke kula badhe nglampahaken menapa ing dantun dados dawuhipun para dewa. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Raden Werkudara, Raden Janaka, nakula sadewa saderengipun panjenengan mapan wonten ing alam kamukswan kedah nglampahi kados menapa ing linampan dening para sata Kurawa. Panjenengan kedah kula piloro. Panjenengan kedah kula nampi dedosan, nampi ganjaran saking Bragalba supados sakmangke lunas saking patuko gadhahi piutang wonten ing alam Padang. Saengga saged padhang tindak paduka wonten ing alam Padang sinuwun. Permara remangus wong nyung ngambrengeng. Kadhi karunaning kasose. Yen ana ing marga memalat kong. Ing kong. Wah. Bragalba wonten dawuh tepungge. Yen kowe durung ngerti karo aku klebu eyangmu ya kuwi Werkudara. Ingkang nalika semana dadi senopati ning jroning Bratayuda Jaya Binangun. Lan ngertiyo yen kowe ngluputake barep kakangku iki kleru. Lho, lepatipun wonten pundi?
barep kakangku pisan Bayoran nate melu perang Brutayuda. Wondene ingkang lakoni dadi senopati sing tanganku wiso getihe Kurawa ya mung tangane Werkudara. Kelawan tangane Janaka. Kaya aja pisan-pisan luputke barep kakangku upama kowe kepengin nyaurke utange barep kakangku lan sak kadang-kadean sing kudu nampa Werkudara. Sing kudu nampa utange ora tau disaurke utangku Werkudara. Mapan menika ingkang kula kajengaken, apan menika ingkang kula kersakaken. Mila sowan kula sampun Sang Prabu Puntadewa menika mboten kok mligi kula kepengin badhe maringi ganjaran dhateng Sang Nata Prabu Darmakusuma menika mboten. Namung ingkang kula ajab menika Raden Werkudara lan Raden Janaka ingkang saknyatanipun sampun damel pejahipun para Sata Kurawa. Menawi jengan niku Raden mboten nyaur piutangipun nalika sugeng wonten ing alam Padang badhe keseluruh margi ingkang kleru anggenipun badhe anjuk wonten ing kasuwargan rasah kakian gunung tanpa guna ingkang kudune Werkudara wis ora us ngampah marang saliring hartaning nepsu mergo nggonku bakal golek kamungsuhan sejati nanging gandengane menungso sing wujudane kaya dapurmu yen pancen bar netangi marang kasinopatine Werkudara ora neng kene papanipun neter katigdayan ayo gage yen pengen miloro karo Werkudara aku pilaranen ana ing ajaning sanggar pelanggatan metu jaba aku bakal ngukur sapira kekuatanmu wah adal Ratri menjal ndawi kula tenggo wonten madhae ngalun-alun Raden ayo metu dhisik monggo tak tututi gunung gone pun kakang lawan Siadi bakal nggayuh kamukswan mongko nyatane wong kepengin mbayuh mati ingkang sampurna kudu bisa ngipatake blendenging hawa nepsu nanging kena ngapa Siadi isih katarungku marang hawa nepsu ketitik Siadi isih gampang duka ngladeni marang Bragalba aku tak takut karo kowe mulo gage Wangsulana iya Dimas wong kang bakal gayuh kanugrahan kuwi ora bakal luput kalawan ingkang winastan pacoban monggo kanugrahaning Pandhawa bakal entuk dalan gone manjing ana ing pati ingkang sampurna manjing ana ing kampung Sewan mula tekane Bragalba iki tak anggap minangka dadi pacoban wong sing iso nglakoni pacoban kanthi tuntas lan rampung bakal cepak kanugrahane nah yen to wong kang ora iso nampa pacoban kanthi ikhlas tegese kanugrahane bakal loncat barep kakangku mesine wis ngerti marambah makaping-kaping Pandhawa entuk pacoban tundhone entuk kanugrahan semono uga Pandhawa nggayuh kanugrahan mesti ora luput kelawan ingkang winastan pacoban monggo pacoban mau wadat sabene luwih abot tinimbang kanugrahane iya Dimas sak banjure piye ora usah melu-melu upama nandang dosa tak sandangi ning iki ingkang pungkasan nggonku bakal ngatokake marang hawa nepsuku marang Bragalba yen pancen Bragalba kae kena dikandani ndak kone bali marang pertapan pamengkang jagat
Nah yen pancen berguguk ora gelem dikandani. Duwun sewu yen to pisan iki aku kudu ngetokake marang hawa nepsune Werkudara. Iya ya Dimas. Nanging tak jaluk aja gawe pepati. Wah, gumantung. Gumantung piye Yayi? Gumantung Bragalbu. Yen pancen kutha watiri lan bakal gawe kasengsaraning Pandhawa, wajib tak singkirake. Monggo dheweke ngaku. Mbuh turase sapa ning isih ngaku ana sambung getih karo Kurawa. Tegese kuwi kecipratan angkara murkane gerangane. Mula ora pantes urip ana ing alam padhang, wajibe dipateni. Yen nganti Siadi mateni marang Bragalbo, tegese bakal reget. Saliraning Siadi bakal nampa dosa. Wis tak kandhake ngarep dosa karo ora iku ora tak pasrahke mbarep. Dosa karo ora apa sing tak tindakke? Ora tak pasrahke marang awakku lan ora tak kon ngarani wong liya. Ning tak pasrahke marang sing gawe jagat. Yen pancen patine Bragalbo iki saya ngentheng-ngentengi nggonku mancing alam kampung Swat. Yen perlu malah tak sengkake aja nganti kesuwen uripe ning alam padhang. Nah yen to patine Bragalbo iki nandang dosa sing kudu tak sandang. Ya wis tak lakonane. Kala becik bener luput aku sing gelem nyandang aja nganti ngembet karo dulur-dulurku kabeh. Iya ya Yayi, pun Kakang mungkari manut. Mungkari manut dadak kokean omongan. Wah. Yen guneman aja ngejak guneman karo aku mengundhak kewirangan. Iya ya Dimas, pun Kakang ngerti nadyan si Adi kuwi agal gruwal-gruwal nanging lampun to akeh kang padha mestani. Werkudara luwih pinter tinimbangane Puntadewa. Ora perkara nggon luwih pinter. Wong pinter karah karo wong ketrima. Yen aku mbok anggap pinter, kowe iki wong sing ketrima. Iya Dimas, yo akeh wong pinter ning kurang ketrima. Ning akeh wong bodoh sing ketrima uripe. Wong pinter nganti direwangi meres keringet, angel gone sugih. Ning akeh wong bodoh mergo ketrima. Mung nyambut gawe sithik ketrima uripe dadi wong sugih kuwi pirang-pirang. Mula aja meri kabeh wis dipestheke karo sing gawe jagat. Dimas Werkudara pancen bener kaya mengkono. Arjuna wonten maring adaw. Mung saboronge wangi-wangi kadang mopan enggak niki saken dawuh. Kembar kula wonten timbalan, kula wonten timbalan. Budhalna kang padha sebing ingsun kundur kedaton. Kula nampun paramadal pasilan niki. Lalu pantar pasrah engko Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning paranggilan. Sawisat kondur kedaton celak saking dampar kula ngendhapit gambaran gading kadhelaken sanggane kelomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil batraning Prabu. Kawis tingasake mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katenon saking mandra kaya tansah sesanti kamulyane.
sigra bala kang tumingal prang campo samya madali lerna adet wileting koto dan nyangkung manguncang nitim bencang sangat jimice lati nyongetali wuwus om om tukuk wonten dawuh milung dawuh bos pripun pun ketemu Pandhawa menapa derek nalika semaku njujung ning Datuloyo ning kraton Ngamarta katon sepo sepi sepen tumuli aku njujung ana ing sanggar pelanggatan mergo saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatan kok napa Pandhawa lenggah ten sanggar pelanggatan yo pancen bener mengkono mergo aku ngerti anta Pandhawa wis ana entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamuksuan tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa mulo aja nganti aku kepancal laku ning para Pandhawa aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa tegese muspro tanpa guna nggone duwe kekayuan bakal ngudi tuwa males lara wirang nggih la lajeng napa sampeyan pun matur kalih Sinun Prabu Darma Kusuma wis Prumadi Usana wis tak aturake marang Sinun Prabu Darma Kusuma lan niating Bragal Boga wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta wangsulanipun Sinun Prabu Darma Kusuma sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara lah rak tenan ta aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darma Kusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragal Boga ning sing nanggapi mesti adi-adine Raden Werkudara sinuwun ya Raden Werkudara malah nalika semu Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arepmu dituwuh males lho wirang mergo aku kuwi jarene turun Kurawa ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti nggih Werkudara ngucap kowe cendenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Budi Candala mula kowe kudu kotak sirnake saka lumahing bumi kreping langit wah lah kemropok atiku rumangsa digegasah penggaling Begawan Bragolbo tumuli Werkudara tak tantang metu jaba dina iki aku ngenteni Werkudara aku ngenteni Janaka sing jarine dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun kondange pendak Werkudara maju ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun kok 80,000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak pola pendak-pendak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udian panah pabaratan ceritane wong-wong sing padha crita do nalika semana akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacing mula niatku pengin nyoba karo Werkudara karo Janaka biye lung modar tenan sing modar kuwi ngarepmu kuwi lho kok iso sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi terbukti ya Gok perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi perange wong ampuh-ampuh perangnya wong digdaya kurang digdaya apa sang Matmo Siwara Bisma ayo kurang sekti apa Prabu Karna Basusena kurang pinter apa Begawan Durna kurang atos apa Prabu Salya kabeh mati ning perang gedhe Bratayuda mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane nuwun sewu lho Kak aku iki ratu lagi tingil-tingile kok wis glelenge ora jamak. Mengko aku ki nek tingil-tingil tak slentik kok mesti buapure ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ha iya. Ngono ya. Kandhanana, kandhanana, Gok. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng ngriki niki nenggo Raden Werkudara pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok percaya mboten kok perkara mboten percaya ning rai kula niku sumelang lho sumelang sebab apa niki mangke nek sampeyan nekat mungsu Raden Werkudara kula niku kalau bilung kangelan golek ambulan lho nggo ngopo
ngusung sampeyan niku. Wong ora wurung sampeyan niku mesti sirna merga layu, merga saka Raden Werkudara. Nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada rujak polo. Wah, nyemelangi. Niku godane mboten kok gada lumrah kaya gadane gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek diteke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Wah. Kuwi gada apa? Lho nyata niku kula mboten mumpung to ngono. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Pinangun. Nuwun sewu Mbah enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana Swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana ajeng mlumpat kali cengceng goling jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijigal karo Tarko lan Sarko. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawure ngaprang ora trima sukmane malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarko Ali Tarko niku gletak topange uwal rambut kumre mbiyah jambak lo Raden Werkudara cek diseret Dursasana bengok-bengok ora karu-karuane kok tulung tulung Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok tenan ku jangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. Cerat. Goncangkem. Goncangkem sembret tekan kuping. Niku jangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanakara gedhek. Kaya wong buka jaket niku lho. Pletre ngoten iki. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulune iku sudut kuku Pancanaka bles. Getihe mancur. Diombe karo Raden Werkudara. Merga wis dadi sumpahe. Diombe. Bar niku terus tangane sempal. Sikile sempal. Wis ora wujud menungsa. Apa iya? Kula niku crita mang percaya wong kula niku crita apa ngono. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gat. Kae kile cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke le crita ki ora. Wis sing jeneng wong mayang ki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu iki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngestina. Nggih menika Patih Udawa. Sengkune. Sengkune. Kleru e. Patih Sengkune lu maune ngece-ecene kok kaya ora iso mati. Mergo awake keburean lenga minyak angin. Lenga tala, lenga tala. Adal Werkudara pun bingung kok sengkune ditendang ora apa-apa disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Sinuwun Darawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang opo? Medi Cantoko. Medi Cantoko yo. Silet-silet. Karang cah saiki iki nek dinehi basa ngono malah radong ya lho radong. Dadi kudu dicethake sogok silite. Bles ngaku Pancanaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Engko gek artis Indosiar. Kudu. Mboten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsu Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing wani perang. Kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah.
Saben Prabu Karna nguncalke panah. Tugel karo Raden Janaka panahe. Yes. Wah niku kula seneng banget rame bani kok. Saya kok ora ana sing nanggap. Ha iya. Kalaro Bagong takon bapa. Kalau karo Bagong gugat. Ha iya. Lakon ape-ape kok ratu dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka mesti Kyai Paso Pati panah sing wujute pucuking bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna mongko niku kakangne dhewe jedhet Prabu Karna kena gurune tyes niku mboten tugel gurune ning pedhot. Lah iya. Ha ta Kang ben semana kae? Ha iya. Saka buantre Pasopati wut ngono kuwi iki gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ha bareng Prabu Karna ndeprok jlek gurune glinding. Mati, mati. Wah pokoke Bratayuda niku warna-warna. Asline critane apik-apik. Ngoten. Ya mung rada larang. Ha iya. Mergo ya rekoso tenan wong perang terus to, Gong. Ha iya. Nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel mboten sah. Mengke mbangane enten napa-napa kula malah sing nyemlangi. Kula sing ngrekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocok. Apa mbak kepak aku kalah? Mboten perkara sampeyan kalah. Nek ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putega. Aja ngias karo aku, aja ngempukke banyu ngatoske. Aja ngatoske banyu ngempuke watu. Tontonen bakal bo kalah karo Janaka karo Werkudara. Trima kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngantos-atos tenan. Ngantos-atos tenan. Pedhoke Werkudara. Nggih, ngantos-atos dhiyen. Ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar oh, oh, oh. Kebabaknya mungguin ngaloko Satrio lemak lemek midak kapuk ora pending sawu. Kadangi taruna Raden Werkudara. Aku Raden Janaka. Wah, dah Raden Janaka. Jebul Werkudara ki wong jiring getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke nanging adine sing diajakku ning babaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiring getih wedi mati. Nanging maniman astane Kakang Mas yang nganti kregetan getihe pandhita ingkang kaya kowe bragalbo babu arep apa wektu dene iki wis dadi titimah yaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang sedane ayangku para sata Kurawa dasare aku entuk dawing para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadane mono cobanan Janaka
kowe iso ngalahke Janaka Kedugo, kowe bakal matrapi Bidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene mangreganing patimu Bragalbo. Gustimu ngeleleng ngantem Janaka dies Janaka ngeletak canda wae buanting yang lemah brus leno pangendane Ratu Gustimu maju antil gonrai tiel jambak rambutnya geret antil meneh tiel ketemu meneh ayo terus Trandra Janaka diantem diek ngonten iku wis ora krasa wisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok. Ha iya. Kedua iki wis ora pati krasa. Ora pati krasa, mula suwe. Ha iya. Mantem dias. Saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane maklothak. Sonjeng kelang. Mati genah. Mbok ya wis pendem apa piye ya? Aja. Burung karuan nek mati kok mbok ya dilingke. Mah aku nek ngono kolang-kaling gok. Lah iya lah piye Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung anget. Monggo Gusti kula aturi emut. Eling emut-emut Gusti. Kula aturi emut panjenengan Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare petaciya-ciya kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok nglitani terus arep menang ya apa li arep menang gen pundi kula tatakon ing tiba kantep ayu atmaja ngeling ana risang satriya wiratantama loh kok sing dicekel sirahku ya sembuh kok nun Janaka tangane edian
ngantem sirah kok jengkel lan goblang nggih mulane kula ora wis matur to ampun sembrono karo Raden Janaka nek pun gelem nesu nggih ngonten nika wah edan wah gugu karepe dhewe berikut sampeyan ajeng maju malih kok aku duwe pusaka pusakane napa siung pengapit siung pengapit yo Janaka tak tamani siung pengapit ora ngletak aja tuntang Begawan Bragalpo. Oh. Duwe siung kok, Lung. Wah, lampu. Janaka? Tak cokot, mati. Mergo siung. Mergo siung. Nek Janaka mati, kakange ora trima Werkudara maju. Tak cokot Bapak Wisan mati. Mesti mati, mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima, nek kula maju. Tak cokot mati. Mesti mati, mesti mati. Sedewa maju tak cokot mati Puntadewa maju tak cokot mati nah ana prajurit Ngamarta tak cokot mati nah ana prajurit sing maju tak cokot mati nah ana telek tak cok ora telek barang kok nyokot ora apa-apa kare dicokoti lho oh sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh oh ya sak kepenake dhewe mikira tamane sing mawit nggih ngatos-atos sino iya sepisan menika kula rumaos kewirangan ing atasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalpo nggih mawon kula kenging dipun cokot jonggo kula dipun getak tumuli kula kuntal dawah tebih kakang mas menapa sampun telas kekiyatanipun Arjuna menapa sampun boten gadah daya piandel teko mayar sanget kula kawan kelan pun pendhita namipun Kul Pragalbo menika Kakang Mas. Wah, minggir. Wonten dawuh seminggir. Inggih. Kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalbo menika. Amir. Ngalahke karo adhiku Madukara. Wah, Bragalbo. Nyedau kene uncali tungkak raimu ora pecah aja dundang werku loro aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, Bragalpo ah, sowe Werkudara. Lho, lah kok tak matke saya gedhe, saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparat. Najan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe.
Mudi tuwa lara ireng para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme, cangkem kuwi. Jagati ora mate. Wah. Kok nun. Piye kok? Mboten ngenti sangkan parane bilih ora melu apa-apa kok Sanjambaya. Sanjambaya piye? Raden Werkudara teka sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendhuang bres. Lah milung modar. Mati piye? Oh kena mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Loh, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngedutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu ngonten nika. Pun to, nyemelangi nek nesu. Lho aku mirung isih urip iki. Mudar ora kowe. Aku mung cecak ijo kono pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Ah, salah. Nen, salah. Mungsuh Werkudara. Ora entuk papan gunakke siung pengabit. Yo. Mundur mengsah begawan Bragalbo. Sanalika semanten sigra murka Sang Puntadewa ing mengajap arsa meper mubal babaling kanepson. Parandene bawane tasih wujud titah sewantah. Wujuding menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Mundha dateng raos benter ing kemapan wonten lenging penggalih. Saya panas penggalih Sang Puntadewa. Teman jalari mekaring Sang Puntadewa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Musik.
Buto Pandro Toto Gati Wisroyo Indriyaksa Soro Maruto Pawono Pono Margono Samirono lan marayang bisikan magulingan limo Hujleng hujleng iblis lah kok tadi kaya ngene kahananku yang ngemesine kudu bisa meper mubal babaling kanepson nahi mergoso kopul kal gawene brahmono kalau beragal bongan diwujud kaya ngene adiku loro podo mundur ayo yen ku arep kepengin nyoba karo Nalindra Ngamarta aku wis wujud kaya ngene Bragalba kowe arep bongo piye legane ngatiku Bragalba piye nek is ngene iki ayo mati aku sinuwun aku nyuwun kewelasan aku njaluk urip ora bakal gawe mati. Moko sumo duka. Aku ya weruh. Gedhe banget butane. Hoho. Wes, meh sundul. Gayoran kono. Heeh. Wedan. Tidak mati lho. Mati. Gedhe banget e. Engko gak rene kok. Aku ngentut, Bo. Mula kok tarter. Kok gak dikabehke ora dicir-cir, Bo. Jijiki ora. Isin apa digotong lho, ya. Thank you.
Doro Janoko adikku di adikku cah bagus ingang mesdine ora kaya ngene kahananing pun kakang ning mergo ora bisa meper mubal babaling kanepson wekasan rusak ragaku nganti mekar gedene kaya ngene lha kok dadi apa jebul mrucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh kalan para Pandhawa gone wis nyaketi dina kamungsuan ning lakok abot temen godane mergo saka pokal gawene bragalbo nganti kudu aku iso marang getihe mungsuh saka pamengkang jagat kangalan bragalbo Werkudara Janaka adimu kembar gendongen ayo kowe karo aku takon kelawan Sang Asih Prana kahanane Pandhawa lagu dadi kaya ngene njaluk pengadilan marang ngersaning Sang Hyang Mahardi Kengrat Werkudara semuriris semuriris eko balik Good.
saking karang kadempel sampeyan boten kepareng medhar pangandikan. Ning kula waspaosaken pasuryanipun kok benten kalan adat ingkang sampun katingal rengu pasuryanipun Ndara Janaka. Enten apa, Gus? Nggih, Ndara. Wonten apa kok ketingalipun boten rena penggalih? Penggalipun sanjakipun wonten ingkang dipun raosaken den dipun ngendikaken kan para panakawan. Enten apa, Gus? Kula aturi paring pangandikan. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Sepiro kula putaning Janaka. Sasuwening Kakang Semar momong kelawan Arjuna, aku nyuwun pangapura ya, Kakang. Lah teh ora kaya adat sabene sampeyan iku dadak ngendikake kaya ngono. Kakang Semar. Marmane aku mratu ning Karang Kadempel ngemban dawuh timbalaning Koko Prabu Darma Kusuma. Yen to bakal nganti marang Kakang Semar lan nunging luwih piganti. Arjuna bakal nyuwun pamit kelawan Kakang Badranaya. Sepisan meneh aku ngaturake panuwun Kakang dene saksuwene Janaka gumelar ning jagat. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Kakang Semar ora kendhat nggone tansah anuduhake sarta amernahake uripe Janaka satemah. Samengko Arjuna kaya wis purna kewajibane urip ana ing alam padhang. Koko Prabu Darma Kusuma wis pikantuk sasmitaning Jawata. Bilih Pandhawa yen to Pandhawa wis nyaketi marang dina kamukswane. Mula aja nganti gondheli marang lakune Janaka. Ora lega rasane atiku yen durung ana wiyosing pangandikan ing Kakang Semar. Ngapura saking kelumputane Arjuna. Supaya luwih gampang nggonku bakal suwan marang panglaning Gusti Kakang Badranaya. Semarekoten prayetna samurires eka bali ong titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing hanjulo kilura Semar Badranaya mulat sarto midanget pangandikanipun ingkang Bendoro Negeri Raden Janaka sakoleng mangkenyat saking palenggan datan paring pangandikan amung ngrungkepi padaning risang Arjuna. Kula mboten iso matur, Den. Sampeyan ampun ngendika kaya ngoten, iki kabeh wis kewajiban kula. Sing jeneng menungsa menika mboten lono, kula percaya. Anane ana niku mengke bakale ora ana, saka ora ana bakale ana mergo donya niku mung werna kalih. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin. Seneng ora seneng mung werna loro, saka ora ana dadi ana, saka ana dadi ora ana. Iya, Kakang Semar nggih. Saksuwene kula nderekke sampeyan sing kula dherekke sakaing bendara niku sing paling suwe ming para Pandhawa. Gus, kula ya wis kewawogen urip ning jagat. Kula wis kewawogen mangan gempalaning jagat legi asi ning kahanan. Kula nderek, Ndara. Kula nderek, Gus. Kowe melu ora kok? Aku sesuk wae. Melu to kok padha-padha le sabaya mati sabaya mati. Eh. Aku sing ditanggungan. Ya aku hamil. Wah. Senanangan.
omongane iki ora ora kowe iki senengane mung diapusi ngene do percaya kula nderan dalu ora urung yo melu kok dina samengko aku bakal sowan marang ngersani Sang Asih Prana kelawan Koko Prabu apa dene Kakang Mas Jodipati lan kadangku nekula sedya ingkang wigati namung bakal nyuwun pitutuh bakal menyang endi papan ingkang prayoga nggone para Pandhawa bakal manjing marang alam kamukswan Kakang Semar. Kula ya tak nanjihke karo pukulan Bathara Wenang. Kula niki pripun sesuk kula niku kaya ngapa? Kula niku sesuk kudu kepiye? Niku kula ya durung iso ngerteni. Upama kudu bareng kali Pandhawa kula ya ikhlas dene ora ya ajeng kula lakoni, Ndara. Semare koten prayetno semure resiko balik kuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ing lha pripun lha jarene nderekke kemroko lha kok malah tindake nasak mangsuli papan ingkang wis taun-taun kepengker niki rak Tegal Kurusetra to. Iya Kakang Semar nggih. Mergo disiram nganggo batang. Disiram nganggo getihe pirang-pirang perjurit nganti ingkang biyen wujute. Kaya dene wujuting segara wedhi lah kok sakniki katon subur kados mekaten. Teng pundi-pundi enten gumuk cilik-cilik. Nika nek disawang dudu gumuk nanging pancen nika tumpuk aning batang menungso. Iya Kakang Semar nggih. Sing dadi kawigatenku mung wujuding gumuk ngarepaku iki ingkang gedhe tinimbang liya-liyane. Saka pangrasaku iki dudu gumuk sabaene Kakang. Lah pripun to? Ndak sawang cat katon catura. Kakang iki dayane apa? Diusap lisah jayeng katon ndara. Bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ing pono paningaling Sang Arjuna. Mulat gumuk sak ngajenging risang pamadya nggih jemeneng. Katingali inggil tinimbang sanesipun. Dupi usap lisah jayeng katon netraning Sang Arjuna. Katoning mriku bangsaning para baju barat jim setan ingkang kapandhegan Ditya Kala Jaramaya dengan jarah rayah batanging prajurit ingkang tasih saged dipun tedha dening sangganing para baju barat mulat Risang Arjuna
sigra mesti Kyai Pasopati linepasaken wanita manduk madyaning gumuk temah bubar sarsana ora karo-karuan salang tunjang rebut ducung sanggane para berkasaan wau. Semar Meriso. Nggih. Bangsaning baju barat ingkang sami nedha batanging tiyang-tiyang ing tasik mapan wonten Tegal Kurukasitra. Wah, lah kok bubar maut ketiban Kyai Pasopati. Iki ngandadekake Kurusetra katon sangar lan katon angker. Bekasan ora ana titah ingkang wani mlebu jroning Tegal Kurukasitra. Kakang Tegal Kurukasitra saiki wis katon padhang. Slono dak tibani Kyai Pasopati. Kabeh ingkang durung entuk dalan padhang wis bali marang asal mula-mulanira Kakang. Diteruske le tindak Ndara ndak kelangan lacak kala ingkang neraka Prabu Darma Kusuma ing neraka Ndara Werkudara. Iya Kakang Nayanta kayu anakmu jroning kengkeri Kakang. Polat para Sang Arjuna Kakang. Thank you.
ngangkat langan ning kalangguan aglar pandhan munsar inon lir kekunang surung sorot wetan badan om Mas Kunomo Sidam sekaring bawono langgeng Darmo Kusumo Sukmo Luhur kita ingin nganti kadang-kadang kita Pandhawa catur suwanono ingin darandir bawono suwanono ingar saulun nanging pagi ini yo dini jeneng kita orang ngeracut marang kamurkan teko isi wujud wujud ing yakso ing kenggunga luhur ingin mengkono poto sababe kulup wayah ulun ya mergo soko ngon kurang nerima agik sarto isi hono rosso ngon ku kagul kogelan ing atasi jawoto wis paring sabdo paring sasmito yen dia dina samengko hanya keti marang kamuk swaning para Pandhawa nanging sabab apa lagu dadi negara ngamarta ketekan Brahmana ingkang wujud Resi Bragalba ingkang satemah gawe muntap atine putumu Muntadewa nggir mara racuten siramen nganggo tirtaning kesabaran saiki apa nginget lumaku ana ing negara ngamarta dadi panggasah pangungkaling jiwa para Pandhawa ngene bakal ngadepi marang dina kamuksuan nanging jebul para Pandhawa ingkang tansah isih katarungku marang mubal babaling nafsu malah sira kulub Darma Kusuma ingkang mestine bisa ngendhakake marang karmukaning kadang-kadangmu ya kuwi Werku Dara lan Arjuna teka malah sira minangka ingkang tinemu werda maringi lupiya ingkang ora prayoga marang adi-adimu kulub Puntadewa mara diyage racuten mara diyage racuten kamurkan kita yen to ngantik suwen nggon kita ngrasuk marang Bramantya sayekti ing mengko bakal saya kangelan nggon kita bakal nggayuh kasuwargan nggir Darma Kusuma gonjang ganjing langit kelap-lapatun lir kincang ing risang mawe gandrung pindho tirta putra ingkang marentul saking kepatran akarya asrep penggaling sang Puntadewa satemah ical wujuding Bramantya wujud raseksa bali kaya mingyuni wujud nalindra ing amarta Prabu Darma Kusuma wah Yeah.
merenus mubang pangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sagetar ong kene dungane engkong ler bubu sing kene panco om babatoking ayam wana mrak mangwuking pagakan om Mastu nomo sidam sekarang bawono langgeng punto dewa untung timbalan ngadawu ukulun ulun ngerti apa kang dadi sedya kita dene kita sawana ning kayewangan ngundarandir bawono saya tiamu kepingin angrantu kelawan dawu timbalan ulun nggone para pandhawa nyaketi kelawan dina kamuksan inggih pukulun mugi keparung ngamba barungmu dateng yang wayah pun dharma kusumo kedah kados pun dilampahin yang kedah kulo tindakaken punto sakadang namung sendiko dederek punto wonten timbalan apa ingkang mesti nampa lumantar sasmito impen ingkang nalika semono kita lakoni jroning kita mahasing asamun nyumurupi kelawan kadang-kadang kita papat cacai ingkang nalika jroning pasumbenan pinethuk kreta ingkang mawa cahya tinarik udo cacah satus nalika semono kita ing pribadi ingkang ora nitih jroning kreta tumuli kadang mupapat mumbul ngawiyat ilang saka ing paningal sayekti kabeh mau wis pinangka dadi pratandha ulun jarwani yonggir apa to sababe dene mengkono sasmita ingkang tinampa dening wayah ulun punta dewa sayekti ngerti yo kabeh mau mbora bakal geseh sarta mboya bakal luput kelawan ingkang winastan pustaka jamus nyang jimat kelima sada mangerti yo sayekti ora sadengah nalindra ingkang kuat sarta sembodo angrasuk pustaka jamus kelima sada minangka pusaka kejaba amung nalindra ngamarta yaiku punta dewa jeneng kita sabab kondang kaluka sarta wis pinesti dening panguwasaning para Jawata amung nalindra ingkang aludira seta siji ingkang gumelaruning jagat amung jeneng para kulub Dharma Kusuma jumbuh lawan wujuding pustaka jamus kelima sada ingkang sanyata amung wujud druwang putih ingkang tanpa cacat iku mau jumbuh lawan ludira kita mekaten pukulun wondene kewajiban kita kudu bisa nyurasa surasaning tulis ingkang mapan jroning pustaka jamus kelima sada. Kita ingkang darbi kewajiban bisa ambabar tulis ingkang mapan ana ing telenging pustaka jamus kelima sada. Mula ora jeneng mokal. Lamun sejatine kasuwargan kita kelawan kadang kita papat kuwi adoh parane lan adoh puruke Puntadewa. Nyat langening kalangguan aglar aglar pandan moncar tinon lir kekonang surung sorot titan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing
mugi keparung wami terang mukulun kados menopo lan menopo tur sababipun dene paduka paring dawuh mekaten. Untadewa, aja kaget namun saknyatane kita isih kudu ngliwati pirang-pirang jaman supaya kita bisa ambabar surasa ing mapan ing pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Dene kadang kita ing wusmene kamukten ingkang wis paring derajat pangkat kelawan jeneng kita lan kamulyan kelawan Puntadewa ya kuwi Werkudara Janaka Nekula Sedewa wis pinesti marang kodrating Wang Manun wis nyaketi marang dina kamukswane dene jeneng kita kudu isih nglakoni laku utawa prihatin bisa nemokake sewijining titahing Ubathara ingkang bisa nyurasa tulising pustaka Jamus Kelima Sada kula. Kadangipun kakang Arjuna wonten dawuh Bapa Prabu Werkudara pirang-pirang taun kene Siadi lan pun kakang urip bareng nanging tinemune tumekaning dina kamukswan kudu pisah. Siadi wis antuk dalaning kasuwargan dene pun kakang isih duwe kewajiban ing ora enteng. Barep kakangku nalika jroning sanggar pelanggatan kowe dawuh wong urip kuwi mung werna telu, lair netepi kewajiban, pungkasane mati. Mbok menawa iki babaring pangandikamu Werkudara Janaka kembar wis rampung gone netepi kewajiban ning barep durung iso ngrampung nggih kewajiban sing tatak sing tangguh. Wah, kewajibanmu rampung no dhisik. Kowe mesti ketemu adi-adimu ana ing lawanging kasuwargan. Kowe mesti kumpul maneh dadi siji karo adi-adimu barep. Mangkara kinggelir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani kula pripun bukulun. Kula terus kudu pripun yen to kula nyumurupi lakon sing kaya ngeten iki sampean prisa piyambak? Semar niku ora iso pisah kalih Pandhawa. Niki ndara-ndara kula lek kula ngetutke sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Nyatane sak mangke sampun dados satriya, satriya ingkang pepedhingan, satriya satriya ingkang pancen. Nggorekake jagat ning bareng tekan kamukswane kok kula ora disenggol, kula ora dijawil. Terus kula niki kudu pripun napaki urip kula? Ismaya, sayektine kita pancen boya bakal bisa pisah kan para Pandhawa. Ngerti yo? Atmaja kita nala garing petruk kelawan Bagong uga kudu bareng bali marang Kasedan Jati mapan ana ing kasuwargan. Bareng kalawan Pandhawa catur Werkudara Janaka lan kembar nanging tumrap jeneng kita kita ulun jarwani laku kita sak teruse kita bakal manjing ana ing alam boko
utawa ing alam mantara nanging kita ora dikeparengake manjing kasuwargan sabab kita bakal tumimbal lair meneh ana ing jagat. Wondene lair kita ana ing jagat bisa ora nedya sarta ora bareng kalawan atmaja kita nanging bareng kelawan kadang kita tuwa ya kuwi Catu Guru ya Cedya Mantri. Mbok apa besok ingkang kita lakoni jroning jagat lan kewajiban apa ingkang bakal kita ayahi jroning jana luka. Ulun buya bisa ngandharake saiki. Nanging ing wigati ulun wis jarwakake munggo laku kita sak teruse Semar. Ah, matur nuwun, matur. Ah, ah. Oh. Ampun susah sinuwun. Kakang Semar. Aku ora bakal duwe rawang ana ing jagat. Sedulurku papat disiki unta dewa. Saiki Kakang Semar saat majane uga kudu pisah karo unta dewa. Ah, ampun dinggo muwun. Ampun dinggo nangis. Mengke ndak dikira sampeyan iku nalindra sing ringkih batine. Sing tetep, sing tangguh. Lan kewajibane dirampungke, Ndara. Nek tumrap kula malah sampeyan niku piyayi sing ketrima uripe, ketrima sugenge. Ketitik ingkang rayi pun mapan badhe mapan ing kasuwargan. Sampeyan isih diparingi kewajiban karo sing gawe jagat, tegese sing gawe jagat niku percaya karo sampeyan. Tegese sing gawe urip niku percaya karo sampeyan, ora eneng wong sing dipercaya karo sing gawe urip supaya iso nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Haden. Mang gedhekke penggali sampeyan. Mang gedhekke ati sampeyan. Mboten sah bingung. Punta. Napa-napa niku wonten dilakoni kanthi tewajuh. Undu-unduane mesti becik jinuwun. Ismaya, kula wonten dawuh. Para mundura kene. Nggih, ngestakaken dawuh. Werkudara. Tenang kangge kuwi Arjuna wonten maring adaw. Nekula Sedewa, iki wonten timbalan. Inggih wonten timbalan. Kita Pandhawa catur. Lan panakawan papat ulun paringi titiyan ingkang bakalan jurung laku kita. Marang kasuwargan jati wujute Garuda. Yo. Garuda iki mengko ingkang bakal nuduhake dalan sarta dadi titian kita manjing ana ing kasuk kasuwargan jati Werkudara. Tira kawang wang gegono bang sumirat ing Garuda Winantyo wonten timbalan mbok ulun. Kita ingkang ngus ulun paringi dawuh lamun kita ingkang pantes kinarya titianing Pandhawa catur lan panakawan supaya nuduhake laku ingkang prapta ning kasuwargan kaya wis rampung telas tulising para Pandhawa catur lan pono kawan gone ulipun ing alam padang moro gagik kantinen wayah ulun manjing ana ing swarga Nurkastuba. Garuda Winantyo diriki ngestaken dawuh paduka Hyang Adipura. Thank you.
Sasat sampun pepes bayu kang tapis kula sampun boten gadahi kegiatan nyumurupi kadang-kadang kula sampun manjikas wargan Kunto ulun bakal nuduhake margo supaya kita bisa prating sarta pinanggyo kelawan jalmaning ditaswanta ingin bakal bisa nyuroso tulis jroning pustaka jamus kelima sodo moro melaku mangitan bener ojo minggo lamun kita durung pinanggyo wujuding gunung ingin pucuke anggondo arum wujuding gunung ingin pucuke anggondo arum utawa winastan Sitiwangi Jumon doa ana ing pucuking gunung nglakonana semedi maladining nglakoni tapa brata nganti sakpurnaning umur kita lan ulun percaya kanthi jalaran kita mertapa ning sakpucuking gunung mau sayekti bakal ana dalan nggon kita bakal pinanggyo kelawan titahing ubathara ingkang bisa nyurasa jroning pustaka jamus kelima sada kula nyuwun pamit pukulun mampaing wanci kaya anut kedheping mripat kedhet sepisan ngancik setunggal dinten kaping kalih sesasi kaping telu setahun rong taun telung taun ngantos puluhan warsa mangabad-abad sang punta dewa anggenipun alampah tapa wonten madyaning pucaking gunung Madyakanda ya pesanggrahan Tejo Kinurung Sekung semedi sang Darma Kusuma nadyan jagat wis ganti alam wis datan kocap negari Ngastina wis datan rinaosan wujud negari Ngamarta parandetase meger meger sang Darma Kusuma ngene mlampah tapa datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana rikma ingkang wis wujud petak ngalembreh dumugi wonten ing siti parandetase ketingal cayaning Narendra Ngamarta sumunar nganti kaya golek kencana mulat ingkang rama Sang Hyang Bathara Darma dhateng Wentara nyumurupi kawontenanipun ingkang putra sigra tumyup saking dirgantara njugaraken ingkang alambah tapa
nginten babar pisan. Aduh koromo pukulun ingkang rawuh wonten ing pesanggran Tejo kinurung wonten ing pucaking Gunung Madya Kondo. Punto sayektene wiwit kita budal alaku topo ning pucaking Gunung Madya Kondo. Ulun ingkang tansah tutwuntat kelawan laku jontro kita ya mung ulun sesinglon wujuding sono kelangenan kita punto dewa. Aduh pukulun mboten nginten bilih paduka ingkang sesinglon wujud sono ingkang sansang ngetutaken dateng lampah kula punto dewa. Unten timbalan sayekti iki wis ganti jaman negara ngamarta lan ngastina wis ora kinucap maneh nanging samengko oneng nuswa Jawa wis ketekan para priyagung priyagung ingkang padha nyebarake ya kuwi agama ingkang beda kelawan ingkang kita rasuk. Murungkir rungokno dawuh ngulun oneng wetan bener ngalol ngetan parane ana wujuding para ulah agama ingkang padha yasa papan panembah. Papan panembah mau kinarya manembah dening para wong-wong kang padha nderekake agamaning ulah agama ingkang lagi teka ning nuswa Jawa. Marasa anana dedhe pleya marang kraton Demak Bintara. Ulun percaya lamun ana sawijining panata agama ingkang ngerti sarta nyumurupi marang tulis pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mbok menawa ning kono dadi jalaran kita nggone bakal bali marang asal mula-mulanira punta dewa. Ulun jimat sesembahan kula persasat sampun kadidene telas ing pengajeng-ajeng manah kula anggen kula saged wangsul dhateng pangayunanipun Gusti pinanggih lan kadang-kadang kula sekawan krama pangandika paduka kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang terawangan. Ulun kula nyuwun pamit kula badhe ngestu padha dawuh paduka Rama pukulun Sang Hyang Bathara Darma. Kula badhe madosi negari ingkang winastan Projing Demak Bintara lan badhe nyuwun tulung dhateng jalma ingkang mapan wonten negari Demak Bintara. Priyagung priyayi luhuring sami lenggah wonten ing negari Demak Bintara supados saged anyurasa tulisipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada pukulun. Oh,
laju lampahing Sang Darma Kusuma. Nalika semanten datan mirus lampahing Nalindring Amarta, tilas Nalindring Amarta. Sang Prabu Puntadewa nena gantuk saking mapan wonten ing negari Demak Bintoro. Nenggih ingkang lenggah madyaning negari Demak Bintoro Prabu Jimbun panembaning Palembang Panata Gama Kalipatula. Lenggah sinebo sangganing para wali. Nalika semanten nagelar sangganing para wali katingal. Katingal asri lamun dinulu yen cindra nganti kaya beribran. Thank you.
di langit mambang pandepas wulan upamaneko om him lintang loyo kusumo yono sumawur om om nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi pun Sultan Jimbun Diagung Pangaksom Sapsomo para kadang-kadang kula wali songing sampun kemarin lenggah madaning pendhapi ing kraton Demak mugi andhatosna ing kawuningan madaning perembagan menika tanah sanes Kejawi amung anggenipun ngrembag perkawis sangganipun para pepunden kula para wali anggenipun nyasa inggih menika papan panembah ingkang wujud masjid ing mapan wonten ing Demak. Mugi sak mangke kemareng hamba Barono kedah kados pundi rampatan ingkang langkung prayogi samangke kula aturaken dhateng Kanjeng Sunan Bonang ing menika dados pinisepuh ing para wali. Nuwun sewu. Yayi Sultan Jimbun inggih wonten dawuh Kanjeng Sunan. Menawi saking pamrayogi kula sampun ngantos kula piyambak ingkang katimbalan supados munjuk atur amargi petangan tuwin pemanggih ipun para kadang-kadang wali ingkang sami mapan wonten ing telenging pelataran kedhaton ing Demak mriki kathah ingkang badhe dipun unjuk kersa paduka Kanjeng Sultan Jimbun ing mekaten monggo kula triandangu setunggal mboko setunggal menika langkung prayogi amargi tumrap kula masjid menika mboten kula piyambak ingkang badhe ayasa masjid menika mangke kinarya papan panembahing para kawula para santri ingkang sampun samyang ngrasuk agami pungkasan ingkang mapan wonten ing nusa Jawi menika Kanjeng Sultan Jimbun menika langkung prayogi krana menawi sak mangke namung kula ingkang katimbalan mboten badhe sae kedatosanipun Kanjeng Sultan Jimbun nanging pangangkah kula panjenenganipun Kanjeng Sunan Bonang ingkang langkung sepuh ing mestinipun paring dawuh wonten ing parapatan agung menika sak mangke para kadang-kadang kula sunasanesipun kantun nenggo pangandika paduka Kanjeng Sunan Bonang sasampunipun paring dawuh tumuntun badhe kula dangu mboko setunggal menggah menapa ingkang dados idheping pemanggih para wali-wali pepunden kula para ulah agama ing sami mapan wonten ing negari Demak Bintoro menika Kanjeng Sunan Amadare cokolodang pranyoto sas mito gaib kumalare dadi jongko sopo wae kangang randu antuk pitutuk yakti marti kang gesang rahayu yuwono tanes kala tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kutra
ana wujuding santri negoring bendemak bintoro ingkang sowan ngabiyantoro mongko tanpa tinimbalan nuwun amit pasang Kalimantan binjeng sultan menawi wonten lepatipun ingkang abdi diagung pangaksami mugi dados ing kawuningan geger para santri ngemapan wonten ing Demak Bintoro krana sami muni ngani wonten satunggiling priyantun ing ngalampah topo PP wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintoro nitik dateng pasuryanipun ingkang sampun kumel sampun kucem kula saged ngraita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang sakmangke badhe damel risak negaring Demak Bintoro kula semanggaken dhateng paduka semban kula jeng Sultan Jimbun sumangga ngripun badhe murba wasesa dhateng titah ingkang wantun tapa PP wonten tengahing wingin kurung negaring Demak Bintoro jeng Sultan bumi gonjang kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung jeng Sunan Bonang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah topo pepu wonten alun-alun negaring Demak Bintoro kula kinten mboten wonten sanget jaminan namung Yayi jeng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murmurat dhateng titah ingkang mantun topo petri kula sumanggaken paduka jeng Sunan Kalijaga kita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu hayu ana tanaga lom ing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun mangapunten kula mboten pono menapa ing sampun paduka ngendikaaken menawi dipun keparengaken kula badhe nupriksa panjenengan menika sinten teka busana ingkang paduka agem mboten sami kalian ingkang kula rasuk menawi panjenengan dangu kalian kula kula menika peranganipun ulah agama utawi panata agama wonten negari Demak Bintoro pun sedhi mestani dateng kula kula menika pun Kalijaga paduka Raden Kalijaga mboten mawi Raden sinuwun nuwun sewu kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten panjenengan menika tilas nalindra inggih namung negari kula sampun kepengker tebih malah sak mangke sampun mboten sagedipun kocapaken dhateng sinten kemawon krana dangunipun anggil kula nilar praja kula ingkang winasta negari Ngamarta Sang Prabu menika jejulukipun kula pun Prabu Puntadewa Gusti Kalijaga nalika semanten kula nampi sasmita bilih kula kedhasowan wonten negaring Demak Bintoro wonten wigatos
ingin badhe kula aturaken kalian nalindring Demak Bintoro. Krono kula mboten saged sowan dhateng ngersanipun para dewa. Awit kula tasih nggadahi kewajiban. Kewajibanipun menapa? Kula menika nggadahi pusaka ingkang winastan Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Pusaka menika namung rupi druwang petak ingkang tanpa tulis. Mongko kula kadhawuhan supados saged nyurasa tulising pusaka menika kala wau. Dosa ngulah agama. Menapa paduka saged mitulungi dhateng jasad kula supados sak mangke sageta birat pasiksan ingkang kula lampahi. Kula sampun mangabad-abad anggenipun gesang. Kula sampun kewawaken nyumurupi dhateng jagat. Kula sampun kewareken nyumurupi dhateng solah tingkahing menungso. Kula kepingin enggalo pinanggih lan kadang kula catur ingkang sampun kula tinggal. Sinuwun punten dewa. Menapa dipun keparengaken kula nyumurupi wujuding Pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Mboten nginten babar pisan. Nuwun sewu sinuwun. Tulis ingkang mapan wonten ing salebeting pustaka menika jebul namung kula lan kadang-kadang kula ingkang ngrasuk agami pungkasan ingkang wonten ing tanah Jawi menika ingkang saged nyurasa. Aduh, matur genging panuwun ingkang tanpa upami. Namung kemawon syarat serananipun wonten. Syarat serananipun menapa kula ingkang badhe saged mujudaken? Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulis sing mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri langkur miyik sesuci lahir lan batosipun amasuh sarandunging hanggo supados sak mangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon mekaten Sang Kalijaga ingkang ngangka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sak mangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga pusaka wujud tumbak adapur pleret asma Kanjeng Kyai Korowelang pusaka awujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek menapa saged kula suwun monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Prabu wonten sak ngajenging masjid papan panembah saking kula sak kanca anggenipun sampun ngrasuk agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padasan menika banyu suci ingkang kinarya amasuh sarandhinging ganggo supados sak mangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandhinging badan inggih kula atur sesuci anut kapita dosanipun Sang Prabu Puntadewa sak sampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tenggo wonten ing sak pempengeripun masjid Demak Bintoro menika Sang Puntadewa ngestaken dawuh yeah.
nadyan dereng nate amasuh tata caraning agama pungkasan parandiri Sang Puntadewa kaya tinuntun dening panguwasaning Gusti. Miwit saka dlamakan pasuryan grana talingan miwah suku urut dening wasuh dening Sang Puntadewa. Satemah katingal mencorong cahyane rikma denukel katingal cahyane nganti kaya golek kencana riwis ca paripurna amasuh mawi banyu suci kedaton ing Demak Bintoro sigra lononan merpeki lenggahing Sang Kalijaga ingkang sampun mapan wonten ing sakpepengkraning masjid Demak Bintoro kagiat kadrakasan Sang Kalijaga mulat pasuryaning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma sasat Sang Hyang Darma tumurun. Sampun alampah sesuci wonten ing toya suci mapan wonten ing Masjid Demak kaselak nata ing raos kula nyumurupi dhateng isen-isening pustaka Jamus Kelima Sada. Sang Prabu kula aturi mengaaken dhateng penggalih panjenengan tulis ing mapan wonten telenging pustaka menika yakti wonten ing agami kula sinebut kalimat tohiba nggih wonten ing sulawesipun kados mekaten asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Monggo kula aturi nerokaken dhateng menapa ing sampun kula aturaken asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah lan Nabi Muhammad minangka dados utusanipun Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iye menika tulisipun Sang Nata. Mergel pangandikaning Sang Darma Kusuma nalika semanten dupi nyurasa tulis telenging pustaka Jamus Kalima Sada katingal mesem Sang Puntadewa bombong ing galih bunga ing penggaling Sang Darma Kusuma wis kasembadan anjarwakaken pustaka Jamus Kelima Sada nalika semanten dupi wis ngucap mengge menika kalimat thayyibah satemah dangu sasaning dangu ngalentre wonang salira pepes bayu kang tapis lon-lonan saya ndungkluk Sang Puntadewa netra saya suwe saya tingkem satemah bet ilang jagate moksa Sang Puntadewa.